Ingat bintang 7 nih kira bintang 7. Monggo. Hei! Ayo. Tak kancil. Hei! Yo. Suruh ngedit. Ayo tak kancil. Niki wakil. Kali yang punya hajat. Ya Allah. Kalau bojo kono kene deh, ya Allah. Yo tak kancil. Ini yo. Kapan kowe bali? Kowe lunga ora pamit aku. Jarene ning pasar pamit tuku tasi sing duwe gawe mono Bapak Haji Jaswadi. Aku yang boleh. Apa kowe lali? Janjine sehidup semati. Iya Mas Kancil. Aku ora nyono, kowe arep ngono. Loro atiku, aku nyesawer sak juta. Ngapunten nggih, karo larasine yo. Apa kok tak ketocok kene. Kowe lupa ora pamit aku. Pamit tuku. Suara lanang padha ae iki. Padha ae wedok lanang. Nang minggato Sri nanging kriya Sri. Kok ngene gak cocok rek? Iya gak cocok. Gake aku. Nang kriya Sri nang rinio Sri. Opo kowe tenan kowe melu aku. Maju laras harus maju. Apa kowe lali janjine sehidup semati. Aku ora nyono, kowe arep ngono. Loro atiku loro. Langsung yo. Sri nang bali yo. Apa aku lara goleki kowe. Nang bali yo Sri nang bali yo. Nang bali yo aku kangen setengah pokok. Setengah mati. Diampun gak cocok belas. Oke, buat dulur saya balik panjang semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Allah. Jadi Cak Kancil pasti ditonton sampai organnya minggat. Ridong ini. Hei, napa sing cocok deh? Ayo. Madu laras. Maju laras. Laras maju. Ayo deh tuntun deh. Oke, terima kasih monggo.
matahari dan hujan. Begitulah hidup yang aku jalani. Entah sampai kita terus begini. Separuh, Ya. mereka sama terus guys. Dari saudara saya air mataku. Yo. Terlalu banyak sudah yang tertumpah. Menangis meratapi nasibku. Yo. Nasib buruk seorang tunawisma. Langit sebagai Ada rumahku dan bumi sebagai lantainya. Hidupku menyusuri jalan. Sisa orang yang aku bantu. jembatan menjadi tempat perlindungan. Dari terik matahari dan hujan. Lek kira. Bojoloro. Oke, saya coba Bojoloro. Permintaan dari saudara saya. Oke, Pak Suni. Sampai nih kayak bojo. Ya Allah. Kok becik. Ngapunten nggih. Ya Allah. Bahasa melok dares, melok gending-gending wis. Ya Allah. Oi, Bojomoyo. Lehur. Hei. Abang biru lampu di disco. Awakku rude duwe bojo loro. Bojo sing enom njaluk disusoni. Sing tuwa njaluk dikeloni. Iyo siramu matura bisa turu. Aduh tesno aduh waktu. Mikir butuhe, mikir belanjane. Jor saiki bingung pikire. Telung dino mulai nang Surabaya dek. Telung dino mulai nang Balikpapan. Asik sedino nganggo sapa. Asing sedino separuh kanggo teko. Balani maneh yo. Awo. Ayo dek. Maju laras yo dek iki. Yo. Hey. Abang biru lampune disco. Awakku rude duwe jemono loro.
bojo sing enom njaluk disayang sing tuwa njaluk yo digoyang yo siramu menora bisa turu ando tresno uga ando wektu pikir butuhe mikir blonjane njur saiki pengo pikire telung dina mole rono telung dina baline kene yo sing sedina kanggo sapa dek sing sedina kanggo mbok rondo sing sedina kanggo mbok rondo terima kasih kali kula nggih ngapunten sing kadang nggih oke tambah lagi, ono sing nyawer maneh. Ya Allah. Kula enteni sing nyawer-nyawer mburi, Pansip, Kur, Selekur.